Islam wa dinil Islam wa la tarikil Islam amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin. Amin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman as-Sa'in as-Syakir as-Salamu Sebelum kita mengawali pagi hari ini, alhamdulillah saya pribadi dan beserta pengaji yang lain yang ada di rumah atau yang ada di tempat masing-masing, kita bisa belajar tentang adabul muta'allim karangannya Simbah Mesos Indi, yaitu termasuk waliun min auliyaillah pada zamannya Mbah Mahrus Ali Lirboyo, termasuk salah satu guru yang digandrungi pada saat itu. Itu singkat biografi Mbah Mesos Indi. Langsung aja kita mulai membaca kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kon nyebut namanya Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahmani kang panwis welas asih ana ing dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur paring welas asih ana ing akhirat tok kanggone wong Islam. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi iku tetep kedue kagungane Allah Subhanahu wa taala. Jalla kang maha luhur sapa Allah taala, dikruhu hale nyebut Allah taala, wa salatuhu utawi rahmate Allah taala, assalamu lan tambahi rahmat ta'dim ala kanzil ula iku tetep kedue kagungane, iku tetep kedue gedunge kaluhurane kamula kang sempurna. Bisa dibaca dhamma atau fathah, kamala atau kamula. Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihi lan ikut ing atase karo gene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washabihi lan ikut tetep muga-muga ing atase sahabate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rupane sahabat kanjeng Nabi an-nujum kang kaya lintang-lintang ana ing langit. Kiai musannaf di sini sebelum membuka kitab ini, adabnya atau tata caranya atau kode etiknya pada kitab apapun semuanya, baik di dalam hadis maupun Quran muqaddimahnya, itu pasti ada bacaan alhamdulillah, sholawat salam kepada Rasulullah SAW sampai kepada sahabatnya Rasulullah SAW. Karena apa? Karena kalau tidak ada muqaddimah alhamdulillah dan sholawat salam kepada Rasulullah sampai kepada sahabat-sahabat Rasulullah SAW, itu mustahil. Para ulama-ulama kita bisa mengarang kitab sebagus ini, seindah ini, itu mustahil. Karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberi penjelasan kepada kita semuanya di dalam Al-Qur'anul Karim bahwa setiap apapun itu pasti ada aturan mainnya, pasti ada tata caranya, pasti ada tata keramanya. Nah, disinilah eksistensi seorang santri, baik santri kalong maupun santri yang menetap di pondok maupun yang baru belajar mengaji. Kitab ini sendiri Mbah Mesos Indi mengarangnya untuk sebenarnya kelas MI ya, atau SD ya. Tapi di sini diajarkan kepada kita semuanya bahwa tidak ada apapun kata terlambat.
untuk mempelajari adab-adab yang sebagaimana ditonjolkan oleh Rasulullah SAW lewat karangannya beliau ya menika kitab Tanbihul Muta'allim. Hada utawa ikilah kitabun ikrupane kitab hawa kang mengku apa kitab ada baga ing pira-pira tata kramamu ada baga ing pira-pira etikamu al-fudhala kang luweh luhur al-fudhala kang luweh utama apa adabmu. Mengingatkan kita kepada dawuh Rasulullah SAW sebelum menginjak jauh, sebelum menginjak pada fasal al-adabu qabla hudur, musannaf sendiri memulai ini kitab dengan bacaan basmalah, mencocoki hadis Nabi SAW yang pada dalam kitab Arba'in Nawawi, yaitu waqad qala sallallahu alaihi wasallam la yaruddu du'a'u awwaluhu bismillahirrahmanirrahim. Di sini menjelaskan bahwa tidak ada doa yang tertolak apabila permulaannya dimulai dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Kesambungan hadis beliau. Qala wa inna ummati ya'tuna yaumal qiyamah. Qala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inna ummati sak temene umatku. Ya'tuna iku nekani sapa umatku yaumal qiyamati ing dina kiamat. Wa hum hale utawi dheweke kabeh yakuna iku padha ngucap sapa umatku bismillahirrahmanirrahim kawan bismillahirrahmanirrahim. Di sini menerangkan bahwa adab atau tata krama atau etika yang ada sebelum memulai kitab apapun itu dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Karena besok pada hari kiamat umatnya Rasulullah SAW yang sering membaca basmalah di awal kalimat atau di awal apapun itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya katakan pasti. Karena hadis Rasulullah ini tidak ada yang tidak pasti. Enggak pakai insya Allah, pakai pasti. Hadis dan Quran ini pakainya pakai pasti. Karena kalau ada ustadz atau mubalighin nafsiri Quran kok insya Allah, itu hatinya kurang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Lanjutannya hadis, barang siapa yang selalu mendawamkan, mengistiqomahkan bismillahirrahmanirrahim di awal kalimat atau di awal apapun, maka orang itu pada hari kiamat akan ditampakkan peraupan atau wajah-wajah yang bagus dan timbangan pada mizan Allah Subhanahu wa taala diimbuhkan atau diperlihatkan dengan bagus pula. Fatakunu mangko ngucap al-umamu sebab pira-pira umat marjaha mawazin umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma ing apa raja kang nunjukake sapa apa ma mawazin umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing pira-pira timbangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatakul anbiya mangko ngucap sapa nabi lahum kedue umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ana sapa umat Muttaqun iku ngawiti Ubbatu kalami umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngawiti hulu maneh umat Kanjeng Muhammad salah satu asma'in ing telu pira-pira jeneng min asma'illahi ta'ala ing dalem jengene pira-pira Allah Subhanahu wa taala. Pada kata bismillahirrahmanirrahim sendiri ini menyangkut 3 nama yang ada di kalimat tersebut, yaitu Allah, Ar-Rahman, dan Ar-Rahim. Ar-Rahman sendiri
Allah memelasi atau memberi kasih sayang kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala tanpa terkecuali yang ada di dunia ini. Baik hewan, batu-batuan, pepohonan maupun manusia ghairu mukmin. Dan Ar-Rahim sendiri di sini untuk memberi kasih sayang atau memberi anugerah fadl kepada orang-orang yang iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi alangkah indahnya kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang Islam yang mempunyai akhlak yang baik, yang bagus. Terutama pada Ramadan ini kita berjumpa untuk mempelajari akhlakul karimah yang dianggit atau yang diserat oleh Mbah Meso Sindi, yaitu guru kita Subhanahu wa taala, sampai sahabat beliau, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah keutamaan kitab ini. Moga-moga kita diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala lewat kitab ini sehingga bisa menyelamatkan kita pada akhir kali dan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang sebagai mukadimah pada pagi hari ini. Lanjut ke fasal berikutnya, yaitu al-adabu qabla al-hudur. Al-adabu tawi ikiku piro-piro adab. Al-adabu tawi ikiku piro-piro tata krama tawa budi pekerti. Qabla al-huduri ing dalem sadurunge tekane santri. Qabla al-huduri ing dalem sadurunge hadire ing papan pengajian. Tak disingkat tekane santri ing dalem majelis ilmu. Li talibil ilmi yanbaghi idha hadara majlisa ilmin tatahurun kama fa'ala labsa siyabin nadifatin wa qad tahurat tatayibun wastiyakun jawaqat jamula. Ini menerangkan tata krama atau etika seorang pencari ilmu yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Sebelum saya membaca kitabnya, saya terangkan lebih dahulu. Sebelum kita memulai atau menghadiri majelis-majelis ilmu, lebih baik kita menata hati sendiri dan mempersiapkan keadaan kita baik zahir maupun batin. Yang dari ini akan dibahas di kitab ini. Yang batin yang jelas jangan berprasangka buruk atau mempunyai perasaan yang negatif. Apalagi mau mencari ilmu yang bermanfaat. Nah, sebelum mencari ilmu yang bermanfaat, biasanya Allah Subhanahu wa taala kalau mengasih seorang ilmu itu belum mendapatkan ilmu, sudah diberi oleh Allah yaitu buahnya ilmu, yaitu tambah yakin, tambah makrifat, tambah wedi, tambah dilu dalam apa wae kahanan. Itu sebelum mencari ilmu sudah dapat jaminan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai segitu. Nah, ini tata caranya. Li talibil ilmi iku kedue wong kang golek ilmu. Kalau diurutkan ini berarti mubtada'nya mubtada' mahdhuf, dibuang. Nah di ketokke yakni ngesake ingsun li talibil ilmi kanggone wong sing golek ilmu.
yang bagi halis sayuk apa wong sing golek ilmu ida hadara nalikane hadir sapa wong sing golek ilmu majlis ilmin ing majelis ilmu ing palengguane babagan bahas ilmu apa sing luwih sayukja tatahurun apa sesuci baik sesuci sangka hadas cilik maupun hadas gede apa malih penyakit-penyakit ati ingkang arupa 5 iku hasud, takabur, iri dengki, fitnah, prasangka buruk itu harus dihilangkan. Kalau enggak ya ketiwas, cara bahasanya ketiwas, muspro. Kita enggak dapat ilmu apa-apa. Setelah dari ngaji ya gitu-gitu aja. Tidak tambah bagus budi pekertinya, tidak tambah bagus hatinya, malah tambah ngaran-ngarani wong liya. Malah tambah ngarani wong liya iki luwih elek daripada awake dhewe. Iki lho. Sing ndadekake zaman akhir tambah rupek ngene iki. Kama fa'ala kaya oleh gawe sapa wong sing golek ilmu. Saya ulangi, ketika orang mencari ilmu, terutama ilmu babagan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Itu jangan sampai kita tanpa ada persiapan apapun. Baik secara lahiriah maupun batiniah. Walaupun kita semuanya sudah menjadi orang yang hebat, menjadi orang yang lebih pintar dibanding guru-guru kita. Itu kalau tidak dilandasi atau didasarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ilmu yang tidak bermanfaat. Walaupun bisa dimanfaatkan oleh orang banyak. Dan termasuk ilmu minat dunya ila dunya. Dari dunia kembali lagi ke dunia. Padahal ilmu yang ada di dunia ini itu harusnya kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Minat dunya ilal akhirah. Dari dunia kembali lagi ke akhirat. Jadi di sini jangan sampai kita mempunyai prasangka yang negatif kepada guru-guru kita sendiri. Baik guru kita itu mempunyai ilmu yang tinggi atau tidak, zahirnya visinya lemah atau tidak, masih muda atau tua, atau macam-macam lagi, itu casingnya jangan dilihat. Yang dilihat adalah sifat hatinya dan budi pekertinya. Ini kelanjutannya lubsa siapin. Kama fa'ala kaya oleh gawe. Kama fa'ala kaya oleh gawe sapa wong sing golek ilmu. Lubsa siapin ing nganggo panggonan nadhifatin kang bersih. Lubsa siapin ing nganggo pakaian nadhifatin kang bersih. Nak didhuwurke sithik. Nadhifatin kene iki ora resik-resik tok. Nek iso sing suci, sangka najis-najis. Akot Taurat lan teman-teman wis suci apa pakaian tatayubun. Gimana iki? Akot Taurat lan teman-teman suci apa pakaian. Iki tegese berarti. Yang kedua yaitu orang yang mencari ilmu. Harusnya itu pakaiannya, bajunya, pecinya, makanannya, sampai roknya itu harus bersih, harus suci dari hadas-hadas kecil, najis-najis yang menurut syariat dijelaskan dan diterangkan di syariat kita. Termasuk memakai wangi-wangian, baik bertingkah laku yang baik,
maupun menembung atau tarim dhisik ning gawe urip. Contoh, saya mau ngaji ke Ustaz ini. Nareno sik. Nak jangan mboten ngene dari kula Gusti. Enggokke Gusti. Nak panjenengan ngene dari kula, nggih, totoke Gusti. Kok wis sampai ngrentek ngono. Wis sampai ngomong koyo ngene kula ijeh. Bar ngaji kok ijeh ngono efeke, ijeh ngono hasile. Ijeh ngono wae. Iku kudune awake dhewe digrayangi. Terus kok awake dhewe digrayangi wis akeh-akeh istighfar. Kok ijeh ngono terus. Ini perlu ditakokke. Mulane zaman akhir iki iku akeh guru akeh. Tapi kenyataane guru-guru iku mau ora mikiri muridé. Dalam tanda kutip pada malam harinya tidak mau menangisi. Orang tahu gelani muridé ndongake ngapura ing atase dosa-dosane muridé sehingga ndadekake ora gampang keterimane ilmune ana ing atine muridé. Walaupun sudah mempunyai etika atau tata krama sadurunge golek ilmu. Itu yang nomor 2. Yang nomor 3, tata yubun lan nggo wangin-wangin. Yang nomor 3 ya. Baik minyakan, sisiran, nggo bis lah apa itu. Terus reksonanan, di sini sing keleken ketek pakai restoran apa itu. Wasiyakun. Yang nomor 4, nganggo siwakan. Baik pakai kayu garu atau pakai kayu siwak atau pakai dodotan atau klambi sing dipakai sendiri-sendiri. Itu enggak apa-apa. Jangan sampai pakai driji. Itu makruh. Silakan enggak driji makruh. Itu enggak bagus. Berarti adab sebelum mencari ilmu. Di sini dijelaskan harus memenuhi 5 syarat, yaitu 1, hatinya harus suci. 2, memakai pakaian yang bersih atau yang suci. Yang 3, memakai wangi-wangian, minyakan. Yang 4, memakai siwak atau siwakan. Yang ke-5 yaitu harus wudu dulu. Jawa halnya teman-teman. Ja'a halnya teka. Sapa wong sing golek ilmu, waqad jamula halnya teman-teman wis bagus sapa wong sing golek ilmu. Kok wong sing golek ilmu iki wis netepi 5 syarat, yaiku rupane suci atine, suci badane, duwe wudu. Nganggo pakaian sing apik atau pakaian sing bersih atau suci. Nganggo wangin-wanginan, minyakan, lan siwakan. Kok wis netepi kabeh iku mau. Iku wis diarani top markota. Walaupun metu sangka majelis ilmu mau ijeh ngrasane liya, ijeh ngomong liya. Iku wis kelase dhewe. Contohnya wong iki bahas bahas atau gede sithik. Wong ana ape hubungan intim ambek bojo. Sampai wingi iki ana pertanyaan. Gus, hubungan intim ambek bojone iki nek ora nggawa wudu iki hukume piye, Gus? Jepane aku mesem tok. Terus tak jawab. Nek nggawa wudu, ki ngumpuli bojomu iki ora nggawa nafsumu. Walaupun ki kepengin banget.
Tapi nek nggo wudu, walaupun itu dadi ibadah, iku jangan nggo nafsumu. Jadi ini ana perlindungan mutlak sangka Gusti Allah. Mulane iku mau awake dhewe iki nek sadurunge hubungan intim atau apapun, wong santri iki kudune wudu terus kan. Dimanapun dan kapanpun berada. Sampai-sampai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu itu sampai tirakat mulai dari baliknya sampai dari Syekh Al-Allamah. Perjalanan hidupnya itu selalu mendawamkan atau mengistirorkan wudu. Melanggengkan wudu pada setiap saat. Singkat cerita, pada saat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu mencari ilmu di pondoknya Syekh Ahmad Al-Darbas, itu sebelum sampai ke tempatnya Syekh Ahmad Al-Darbas sudah ditemui, yaitu bertemu dengan Nabi Khidir alaihissalam dan disuruh menetap di situ sampai Nabi Khidir kembali berjumpa dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nak ngene iki zaman dhisik. Ki durung ana pepadang kok ngene iki. Durung ana alat canggih kok ngene iki. Saiki ngaji online. Live streaming. Nah dhisik enak kan. Sampai ulama-ulama sak dunia iki kepengin ngetes Abdul Qadir iki mau. Durung dadi syekh iku. Atau dadi murid. Sampai tawadhu, sampai adab as-saleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Pas ketemuan karo Nabi Khidir alaihissalam. Netep nih ane sisi panggonan sing banget ademe ing tengah-tengah alas. Iku wis berusaha ndawamake wudu ngantuk sithik maklor. Wong sing jenenge wong lanang. Sampai adem iki ngetokake santen nih, tam santen, oke manine. Wis ngono lho, sanalika iku jenenge adem banget wayah udan. Iku langsung golek sungai adus. Nah awake dhewe ora mungkin jadi dilen golek ayub-ayuban. Akhirnya adus, beratus balik ning manggonane ngene. Kaya wong topo semedi. Iku ning kono ngantuk meneh. Sampai bolak-balik sampai duwe ngrentek ana ngatine ngenteke Gusti aku aja sampai ngantuk piye carane jenengan Gusti. Nek sampai ngantuk berarti aku lak dadi karo guruku yaiku Nabi Khidir alaihissalam. Sampai ngene ngati-ngati jaga sucine sadurunge dikai ilmu sangka Nabi Khidir alaihissalam. Nah, sampean saiki malah seperti mangkat ngaji. Mbok ape suci mbok ora semangkat pokokane. Ora apa-apa, ayo wis jabane. Kadang ngaji yo, ini anu oleh ngene iki. Oh, gue nangi mak tentang murid cekakean jago ngerti dhewe. Ini sapa kok ngene iki. Ora nyalahke. Sampai-sampai bayai yo zaman dhisik ya. Itu sebelum ngaji, itu sudah final dulu. Saya sendiri ya mengikuti ittiba kepada guru-guru seperti itu. Jadi misal ngajinya jam 9, sebelum jam 9, setengah 9 itu sudah siap. Itu minimal. Padahal dulu kalau ngaji setelah sholat subuh itu jam 3 harus sudah datang. Kali wangi ono kan, ning pantura, sak perlu apa? Golek barokah guru. Ora perlu golek apa-apa, golek barokah guru supaya apa? Supaya awake dhewe iki didelok guru terus disenengi guru, mripate guru mau tebes-tebes ning guru-gurune tebes ning guru-gurune sampai tekan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah keutamaane wong sing golek ilmu iki sekelumit ya.
Ini kitab Lughabul Hadis sendiri itu lebih utama daripada orang membebaskan 1.000 budak. Padahal satu budak sendiri harganya luar biasa. Kalau zaman akhir ini harganya seperti karyawan kepada atasannya. Karyawan dikasih hak apapun. Nah, seperti itulah. Kebebasan seperti itu. Itu keutamaannya orang mencari ilmu. Dua, keutamaannya orang mencari ilmu. Kalau gurunya sudah pernah melihat Rasulullah SAW, baik melihat dalam matanya sendiri maupun matanya guru-gurunya. Baik yaqodatan wa manaman, pada saat terbangun atau terjaga atau pada saat mimpi, itu sungguh nikmat kita semuanya. Pasti tidak akan terkena api neraka sedikit pun. Walaupun misal kok kita masih dikoske dhisik, dijebloske dhisik ning penjara negeri saya neraka. Ya nikmat wae wong diridoni. Contohnya wae enak. Contohnya awake dhewe nak kumpul karo kekasih dhewe. Mangan apa ya? Cimo entah mangan sate ucik. Ning pinggir dalan ana anges bibit. Wah, nikmate ya Allah ya. Nah, daripada don kumpul karo wong sing musuh bebuyutan. Ning ngene asenan darane iki cuma pak wae. Makanane enak-enak, minumannya enak-enak, lezat. Mangi tegel ngombe, ora enak. Jare enak kan ya. Ini umum ya ini. Laki-laki dan perempuan ya ini. Umum. Gitu ya. Yang jelas adab itu penting dan langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adab. Amal yang diterima oleh Allah yang pasti diterima itu ada 3. 1, niat yang bagus. 2, adab. Dan 3, membaca sholawat kepada Rasulullah SAW. Itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ada hijab atau satir atau penghalang yang menutup-nutupi antara 3 tersebut. Karena amal ibadah yang kita laksanakan, baik puasa Ramadan sendiri ini, itu tidak ada jaminan mutlak dari Allah Subhanahu wa taala. Apakah amal ibadah kita diterima atau tidak? Apakah diridhoi Allah Subhanahu wa taala apa tidak? Itu enggak tahu. Itu ilmunya Allah Subhanahu wa taala gitu. Contoh aja misal adabnya sebelum sholat fardu atau sholat sunat atau sebelum sholat itu kita mempersiapkan hati kita, mempersiapkan ketemu sama orang yang menciptakan kita. Tapi kebanyakan kita tidak, kadang kesusu diopiak-opiaki pengurus-pengurusnya, ayo kang tangi kang, ayo mbak tangi gedori lawangi wadah iki akhirnya apa? Sholat ya ambek ngantuk, macam-macam kok. Cucu Islampung salam, salam ya. Ada yang salam gitu, salam. Iki ono sing ngene. Enak ta kan? Enak ta kita. Enak. Akhirnya apa? Ora iso khusyuk, ora iso. Apa meneh ngrasake nikmat ya ora iso. Gitu loh. Lah endahe ning pondok, endahe wong santri khususnya. Yaiku kudu ngerti adabe genahke syariate awake dhewe. Sudah sering saya bicarakan kepada santri-santri al-muayyad atau pada yang saya temui, yaitu cara menggenahkan atau genahake syariat. Itu syaratnya ana 3. Iku adab ya, Dek. Siji gelak-gelak atau dang-dang bergegas istighfar, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, membaca astagfirullah
membaca Rabbi Firli, kalau bisa dari dalam hati. Kalau nggak bisa ya sak bisa-bisanya. Yang kedua, niat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala sing tenanan. Itu golek ridhone Allah Subhanahu wa taala tok ora ana liyane. Iku kudune proses. Pertama kali Gusti Allah gawe awake dhewe iki diciptakake sangka nure Allah Subhanahu wa taala. Nur Allah Subhanahu wa taala digawe di Nabi iki diciptakake, dijipukake langsung sangka bagiane nure Allah Subhanahu wa taala. Nah, totosane nure Nabi Muhammad iki dadi 127.000 nabi nipun Allah Subhanahu wa taala iki pasti delok oleh Allah Subhanahu wa taala nalikane Nabi Muhammad SAW ije berupa nur. Lah pas Kanjeng Nabi Muhammad SAW iki isih berupa nur. Ning kono iku pas didelok karo Gusti Allah. Ngetokake nur iso ngetokake anu, keringat. Notose iki 127.000 totosan. Lah sing 127.000 totosan iki dadi nabi-nabinipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga awake dhewe baik wong Islam maupun wong ora Islam iku kedadiane sangka nuripun Allah Subhanahu wa taala. Kabeh tapi ana sing dinas kok bar metu sangka nur mau mlebu ning ngene leng sing peteng. Dadi ora Islam. Ana sing dinas dadi Islam. Iki wis fadil kabeh. Dadine awake dhewe iki aja terlalu fanatik, mbok. NOK, Muhammadiyah, apapun jangan terlalu fanatik. Kalau fanatik nggak apa-apa, seharusnya nggak apa-apa. Dan catatan harus sempurna mempelajari NO. Kalau enggak, ya sampai mengkafirkan orang lain. Katanya, kalau dikatakan ya tidak mengkafirkan ya. Tapi kemarin saya sendiri nyesewu pas di NO Surakarta sendiri sini. Itu Pak Ketua Suriah NU. Perkataannya ki kelincipen kan. NU ini ada di tengah-tengah kita semuanya. NU ini paling benar daripada golongan kanan dan golongan kiri. Itu enggak bagus. Itu ya. Cuma melebar ini, jauh. Oh ini menangkan adab qoblal hudur. Mas itu ya. Itu ya. Maaf. Balik ke sini lagi. Sebelum kita tahu adabnya Rasulullah SAW, seharusnya kita mempelajari adab-adab Rasulullah lewat guru-guru kita. Tidak mungkin langsung pada Quran hadis, tidak mungkin. Kalau tidak lewat guru-guru kita, tidak mungkin. Tidak bisa. Walaupun lewat Syekh Google lah, katakan, nggak bisa. Syaratnya tidak mutawatir. Tidak sampai dari Rasulullah SAW. Makanya ada makalah, yang ngaji kalau guru setan, itu benar ya. Kok dadak kuncipen. Kok dadak ngaran-ngaran wong liya, ngecap-ngecap wong liya. Kaya apik-apik dhewe. Iki dadekake ngono. Dasi ora ana gurune. Ora guru setan ora. Itu cara nggenahake adab syariat. Yang kedua yaitu niat takwa sing tenanan. Sing nomor 3 sing istiqomah. Nah, sing nomor 3 iki lho. Sing biasane maca 1000 selawat ben dina. Atau 1000 selawat bar salat. Itu kadang-kadang orang iso ngrasakake manise endahe maca selawat. Kadang-kadang harus maca tok, selawat, maca tok. Sampai 1000 wis sambung wis. Iki sasi ora apa-apa. Cuman tubrukan ambek hadise Rasulullah SAW sing liya, yaiku luwih apik
ora istiqomah tapi iso ngrasakake manise nikmate ibadah iku. Daripada istiqomah tapi ora iso ngrasake manise ibadah mau. Walaupun wong sing istiqomah iku luwih apik ketimbang 1000 karomah. Luwih utama ketimbang 1000 karomah iku bener. Waktu bener kabeh cuman genah-genahan iki. Jadi genahe adabe murid ning guru ya sing duwe tata lah. Tapi ya aja kebangetan, aja terlalu deliuk banget ini aja. Sampai ra ngerti mesti ngono kok Kang. Ra ngerti. Aja. Iku ora apik. Aja sampai takoni mau ben ngomong apa Kang? Kirangan nih, mau Pak Iki mau ngomong apa Kang? Dawuh apa? Kirangan nggih. Iya, sampai fokus paneng ini enggak boleh. Mulyake. Tapi mulyake guru sebatas mulyake guru mau niate Gusti kula mulyake guru kula sepados kula saged sambung dugi guru dumugi Rasulullah sehingga dados saged sambung dumugi panjenengan Gusti. Ngono. Akhirnya apa? Kok zek ati iki ngrentek dhewe. Kok mboten jenengan nggih Gusti sing langsung bimbing kula nggih Gusti. Kok lewat guru-guru nggih Gusti. Iki tanpa kita sadari. Allah meripat iki atas dhewe. Lah ini Ramadan dhewe iki. Tata kramane wulan Ramadan. Biasanya kita bahas yang awal ya. Karena sangat penting ya. Biasanya akeh-akeh wong iku rampung Ramadan ya bar. Ramadan iki do mempeng-mempeng maca Quran. Salat sunat. Do akeh-akeh sedekahan. Do apik-apik sandangane, pakanane. Tapi enggak bar, nyatane apa? Melempem Kang. Melempem ndak. Akhirnya balik meneh sing kaya biasane. Dadine sir iki ana sing dimaknani rahasia. Ana sing dimaknani kowe ra iso metu saka Ramadan iku. Dadine utak-utek Ramadan iki. Sir nur saka Gusti Allah iki ora tumancep ana ing manahe kita sedaya. Atine kita sedaya iki ra aneh. Akhirnya dong balik ngono balik ngono terus. Ora tambah yakin, ora tambah mantep ning Gusti Allah, ora tambah cedak, mantap batoh, tambah ketutupan iki lho. Sing dikuatarake guru-guru kita sedaya. Pramila kula lan panjenengan sedaya iki tak aturi golek guru rohani. Baik gurune iki mau rupane cah cilik, wis gedhe, wis tuwa, maupun wis sepuh. Ketoke ndoire apik, durung karuan rohaniye apik. Durung karuan welas asih karo sapa wae. Durung karuan bengine nangisi awake dhewe njaluk ngapura ke dosa-dosane murid-muride iki durung karuan. Kadang-kadang iki akeh-akeh guru yang akhir iki mikiri dunyane bisa wae piro kan. Tenan iku. Bisa wae piro. Sampai-sampai mau ngaji nih loh pagi. Ketemu ketua muslimat ya. Itu bagake NU nih. Bagi muslimat. Sampai-sampai saya sekurang pendapat. Karena masjid umum mau dikasih label NU. Saya nggak setuju. Kenapa? Kalau dikasih label NU, orang yang minhum itu sendiri, Katok Cingkrang, Wahabi, atau MTQ apa itu nggak mau masuk. Sama seperti kita yang fanatik kepada NU. Mau ngecak nih masjid LDII loh. Gah. Pikir lah ya. Mau ning masjid Muhammadiyah loh, gah. Nang poli ora padha mbek awake dhewe. Wis di persepsi ngono dhisik. Padahal saya sih enggak apa-apa.
Oh, sing oleh fanatik iki nih, guru. Terus nyambungin yang Rasulullah SAW sampai Allah Subhanahu Wa Taala. Ada apapun, selagi masih dalam koridor aturan syariat kita, itu kita ikuti. Walaupun kita memeluk atau ikut di dalam NU, silakan. Itulah adab yang diajarkan oleh guru-guru kita agar tidak terlalu fanatik atau mencondongkan diri, membenarkan diri, pembelaan terhadap diri sendiri dibandingkan orang lain. Yu'idda nyawisake sapa murid iki pepeling sangka Mbah Maisur Sindi. Pepeling itu tambahan NB ma ing perkara wa hale utawi ma muhtajun iku wis dimbutuhake ilahi maring ma lada ta'allumin nalikane ngaji lada ta'allumin mungguwe wong sing golek ilmu kayakunu hale kepiye anane sapa wong sing golek ilmu hadiron iku wis ngadirake atine hadiron iku wis ngadirake jasmanine kamula yakti sempurna alate. Alat di sini baik memakai pakaian yang bersih, yang suci, termasuk memakai wangi-wangian, minyakan, siwakan maupun berusaha suci zahirnya, baik suci hadas kecil maupun hadas besar, itu termasuk alat. Dan yang paling utama yang ditekankan oleh Mbah Maisur Sindi sendiri itu yaitu menyiapkan hati baik entar bisa masuk dalam hati maupun tidak untuk menerima pelajaran dari Allah Subhanahu wa taala lewat guru-guru tadi tersebut. Nah, ini adab sebelum qoblal hudur, sebelum hadir pada majelis ilmu yang ada, baik majelis ilmu zikir maupun majelis yang lain-lain, itu tata caranya seperti itu. Nah, mengenai tata cara puasa Ramadan sendiri, agar kita bisa terikat kepada nur Ramadan atau cahaya sir bulan Ramadan. Kalau bisa pas buka, ojo sampai warak-warak dhisik. Sak kedere wae. Nek iso ngombe banyu putih mbek kementok wis cukup. Kanggone cah santri. Nah, iki kanggone cah santri ana pengecualian. Yaiku nek ora buka langsung, bisane ngono dadi siji. Buka sahur dadi siji. Nah dikuatirake ngono nampas ngaji. Lemas ngantuk, akhirnya ora iso fokus. Iki dadekake ndang buka. Itu cah santri. Tapi nggak kanggone wong sing santri wis kulino mujahadah, kulino tirakatan. Iku mau. Nah iso pas waktu buka sak cukupe, ojo sampai warpa. Bariku langsung sholat maghrib. Eling Gusti Allah. Enggak anu, rampung wiridan namun zikir dhewe. Iki ana step atau momen sing diwenehke sangka Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mengko nafas dhewe iki gos-gosan, tersendat-sendat, tersengal-sengal. Itu jangan langsung
beranjak atau meninggalkan siapa? Dinten. Ana sesak menit, ana sing 5 menit, ana sing 10 menit, ana sing 10 menit. Iki akeh-akeh tembus ning Gusti Allah. Iku sing dikai momen oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi ora diselingkuhi. Rasa diisi apa-apa, rasa dikidan apa-apa. Nah, iso diisi ya. Pas metu nafas narik nafas Allah. Jadi narik nafas sampai narik keluar nafas ini Allah. Kalau nggak bisa ya, tenger-tenger mikir ke Gusti Allah ngosong ke atine. Iki momen sing mesti ngusule ning Gusti Allah. Nah, untuk ini iki ya sangka adat. Itu ya Kang ya. Saya ulangi sebelum menginjak al-adabu fi majlis ta'allum, itu adab sebelum hadir di majlis-majlis ilmu. Seperti majlis yang pagi hari ini kita pelajari, itu ta'ambihul muta'allim. Peringatan untuk orang yang mau belajar. Baik itu gurunya maupun muridnya sendiri. Itu satu, harus suci. Dua, memakai pakaian yang layak. Tiga, memakai wangi-wangian atau memakai minyak. Empat, siwakan. Yang lima, menyiapkan diri sendiri sebelum ilmu itu didapatkan. Sebelum menghadiri ilmu atau sebelum berada di tempat ilmu. So kasanane nembung dhisik sing gawe urip. Wis nembung, bisa kerap ngaji ini. Bisa aku orang ngaji jam semene. Silakan. Coba do ngomong ambek Gusti Allah. Kadang-kadang dhewe iki ora tau ngomong mulai. Wis ngundung. Contohnya wae arep salat maghrib gitu. Jam 6 maghrib biasa. Ora tau ngomong. Gusti aku arep salat maghrib jam 6. Ora tau ngomong. Sampai kadang ono kiai. Ya aku diwaduli santri. Santri iki santri dalem. Ya kayak Pak Yai Magelang, Pak Yai Jogja. Iku Pak Yai ini ki mau salat asar iki mepet arep maghrib. Sampai iki manane gremeng. Mosok kiai tak tutuk ngene iki biasa aja. Nangis. Nangis. Apa takon kiai ini rak wani. Takon sapa rak wani. Dilalah ketemu ambek aku. Tak waca. Kiai gremengi kiai menapa? Batin bukan batin ya. Akhirnya apa lah ini iki? Awakmu ambek kiai ilmune duri kiai. Iya nak kiaimu muni nebung Gusti on dhisik. Gusti, aku salate mepet maghrib nggih. Janjian jenengan mepet maghrib. Iku janjian iki wis karo awal malahan. Awal waktu. Awal waktu iki ana loro. Nalika lampung andan. Iku jenenge awal waktu. Nalika masuk andan iki awal waktu. Yang terakhir iku nalika awakmu janjian jam pira iku awal waktu. Sing awal waktu sing mesti jam loro iki mau kita disisikan. Nalika lampung andan iki awal waktu. Nalikane masuk waktu awal yaitu misal maghrib jam 6. Kayak itu jam 6 itu awal waktu. Walaupun misal ya maghrib iki jam 6 asare jam 4. Tapi nglakoni maghrib iki arep nglakoni asar iki arep maghrib jam 6 kelas 4. Nak cara syariat dhewe iki termasuk air waktu to. Kira. Wis mepet. Kadang gerane PK. Sembrono. Ngono. Iki nak ki mosok sembrono. Ora. Ngira sembrono. Akhirnya apa? Ki ini mau nembung janjian Gusti aku saat asare jam 6 kelas 4. Wis nembung sak durunge, pas masuk awal asar ki nembung. Kencan ngene. Itu dadi awal waktu plus akhir waktu.
Bisa Mbah Memun Zubair, tak takoni enten. Aku mau ning ngene iki anu Kang, rentes. Biasanya berandan iki langsung sholat ya. Contohnya maghrib jam 6, ya berandan ya jam 6 mundur sedikit lah, langsung komat sholat jamaah. Itu ora. Andan maghrib iki mepet saat isya. Isya jam itu kan sahabat ya, ini mau jam 6 jam siap itu luweh 6 menit, 10 menit, pokoknya mepet banget. Langsung dikomati, langsung bariku nyambung sholat isya. Aku protes. Nah, memang pun saya mungkin. Ini jenengan kok lampai ini tuh akhir ini bener bener. Yo, ora, Cung. Menak ana sing lakoni ning akhir sapa, Cung? Lakoni aku tidak wae dhewe sing lakoni. Baki yo. Coba nek runtok, gak akeh kan. Uri, bahasa Sawone uri. Ndak iki cerdas. Cerdas sing paling. Kaya pas Mbah Men dawuh ya. Yang kisah iki murid-e ya. Apa tuh yang kisah iki bentuk mahot ya. Eko nak April awakmu kabeh kok ora nyekli dhuwit. Ya wis tandha alamat bakal ora nyekli dhuwit. Iki kabeh ra enek. Dan yang saiki bentuk mahote. Tapi delalah ya. Ayo mbah. Oh sing guru-guru, sing dari kiai-kiai ya murid bagus dhewe ya. Yang golek mahote ya kangelan. Iki gara-gara sampai samikna wa tokna nih guru-guru yang ini. Kadang di golek iki lho cekel. Sing wis dadi guru. Aku dhewe bingung. Mahote ning ndi Gus? Ora kecekel lho. Ora enek mahote. Itu sampai ya. Rata-rata wong ning urip iki iku mesti golek urip kanggo penguripan. Iku duit-duit. Ora duit pengen iki kudu. Wis ngono Kang, mesti ngono kudu kan. Padahal mau ngerti ngene iku kok jadi golek ini ya apa. Ngono lho. Lan yang mau awake dhewe iki masih banyak kepentingan-kepentingan. Contohnya ngaji kok ngene iki. Niatmu wis genah. Niate guru wis genah, tapi jujuk akhir-akhir iki ngono, ya guru. Yang ngene iki aku. Kalau wis genah ngene iki guru. Niate ngomongane Gusti Allah. Wis ngomong dhewe. Akhirnya apa? Kamu kan ngerti. Di ungkapke guru kan ngerti. Wes genah metu genah. Tapi ana selimbatan nek krenteke guru akhir sithik kae iki. Iku ndadekke ora ditompone Gus ilmune ning Gusti Allah. Ora ndadekke ridhone Gusti Allah. Sampai ilmu ridho iku ditutupi oleh berapa hijab, yaitu jumlahnya ada 40 hijab untuk bisa menembus ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk bisa menembus ridhonya Allah Subhanahu wa taala itu membutuhkan syarat-syarat, yaitu 20 syarat. Tapi kebanyakan kita tidak menyelipuri atau tidak mengindahkan syarat tersebut. Itu ya. Nah, termasuk adabe wong golek ilmu ya, ngono iku. Adabe guru ning murid gitu. Nah, adabe kanca ning kanca pitu meneh. Adabe anak ning wong tuwa pitu meneh. Itu. Nah, adabe murid ning guru. Terus gurune iki mau berupa guru rohani. Iki ngluwihi adab anake, adab murid ning guru sing biasa. Ngluwihi adabe murid ning wong tuwa. Anak ning wong tuwa iki ngluwihi kan. Jadi ini umpama aku iki biat nih Bilutfi mau. Kok Bilutfi dawuh ning aku ngkon ngene langsung kudu. Walaupun iki wong tua bareng mentahe. Ora iso. Walaupun sampai wong tua iki sumpah terus foto ilak. Oh dikon wong tua ngene kok ora ndok tandani. Umpama kok bantah man dhisike guru. Tapi awake dhewe iki jemakat dhisike gurune. Iki ra kena apa-apa, manung tua iki diangkat derajate. Ora kena supane wong tua ora iso.
Betul. Iki kapasitasnya guru rohani kok ngene iki. Lah iso ngene awake dhewe iki nyambung ambek guru rohani. Minimal kirim Fatihah habis sholat 7 kali itu habis sholat. Jangan dijamak, jangan. Yang kedua, berdoa mendoakan orang tua, baik orang tua yang melahirkan kita maupun orang tua guru kita. Itu rampung adzan, setelah adzan. Setelah doa adzan, tambahano Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Minimal ping 5. Sampai doa resah kamu. Itu kenapa kok disuruh gitu? Karena mengacu pada hadis Rasulullah SAW, siapa saja yang mempunyai adab kepada orang tuanya, baik orang tuanya sudah meninggal maupun belum meninggal, itu adab yang paling bagus yang belum bisa dilakukan secara dohiriyah, yaitu secara rohaniyah dulu. Mengirimkan Fatihah, menjadi Fatihah kepada orang tua, kepada diri sendiri. Yang kedua, mendoakan jangan sampai hanya 5 kali saja. Kalau 5 kali saja sehari itu masih pelit. Kita tidak mengeluarkan keringat. Itu adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sampai-sampai adab murid kepada gurunya yang mau memberi ilmu ke muridnya, itu kan dikasih minuman kalau nggak puasa. Itu biasanya gurunya ya ada yang ngerti. Ora dintekke Kang, ora dimulai ora. Diwesti baru digoleki berkah. Kok enakno barokah bareng, ngombe kopi. Nah, ini Mas Ahim jainan yang ngecok. Aku nggak mau aku bekas main. Bekasnya. Aku bunyi kabeh. Arti ya, arti ya bunyi kabeh. Ya sekarang ini untuk idune Habib. Nah saiki, ndelok idune dhewe jijik. Meneh dimoniyo. Itu ya. Itu adab sebelum memasuki majelis ilmu. Ini sampai jam berapa, Kang? Sampai selesai. Oh, silakan ya. Oke, siap. Silakan yang mau tanya jawab. Maaf ya, bahasanya semrawut ini. Bahasa Indonesia campur basa Jawa. Karena kemarin itu cerita sedikit ini. Kemarin saya dikasih pondok sama orang Pakistan yang ada di Sukoharjo, di Indriati. Itu saya rembukan sama orang tua yang di sini maupun orang tua saya yang di Kudus itu. Jawabannya macam-macam. Tapi anak saya sendiri dalam arti tak ihani kan. Jadi menawa mbak iso ketemu mbak rak ketemu tetap bisa ketemu, cuman ya waktunya nggak banyak ya. Biasanya ya nggak bisa 1 minggu full. Bagi waktunya yang sangat sulit. Di sana itu kelompoknya orang yang keras-keras kerja itu. Basis keras yaitu pondoknya orang yang pakai cadar semuanya. Hangat banget. Enggak pakai kunut, kalau pakai kunut bid'ah haram. Kayak saya kemarin loh, khutbah di sana itu pakai jin kemedun. Tak jarang ya kemedun. Ini sinten? Medun. Jadi medun orang sing khutbah. Baru sholat Jumatan dhewe, baru sholat dhuwur dhewe. Itu akhirnya aku ngomong, ini berarti kan orang sholat Jumatan. Ini sholat Jumatan orang yang khutbah, orang imami, walaupun jin-jinan.
Wong salate khotbah be imam iki ya penting fasih ora fasik. Ape nggo jin ape nggo kaos ae ora udah mligi. Wah udah mligi to, ora nggo sandangan blas lho ketok aurate. Wis iku sadene wong edan iku. Ya ora ngono ya apa-apa. Mana yang menunjukkan hadisnya Rasulullah enggak boleh pakai jin. Kalau kamu semuanya ini fanatik hadis dan Quran, hadis dan Quran. Golek kan, tak kan PR. Gitu loh. Maka aku masain saya di luar ini ya kayak ngene mau jin. Jadi saya ngomong, ya ke kata channel resmi loh. Tak bolongi. Ya dilenge Bapak Ibu. Ini kacau apa-apa ndak bolongi. Ora apik ngerti cah pondok iki piye ya. Ki nanti nih. Sampai ngisi baju terbalik iki biasa. Dilenge bojo kok. Mas kambingmu balik Mas. Ben. Tak balik Kang. Oh yo, aku gegere bojo. Iku sik ngene ngene yo. Balik ngene. Wis. Aku niru guru-guru sing temen dhisik iku. Syekh Mahfud At-Tarmasi sing gurune ning Indonesia. Sing wali nek Gusti Allah iku Syekh Ubad Al-Maliki. Abdul Al-Maliki barang itu pas ngisi kondangan gede itu kualik jenenge muridé ora gelem malih anak malih ya gegara awakmu kok ben ngene lah sampai tenan omah ya ora isin ora apa ana isin ya silakan yang mau tanya jawab. Oh ya, siap. Sudah? Syarat atau adab itu sama. Kalau di fikih itu pakainya syarat, kalau di kitab yang enggak fikih itu pakainya adab, tata cara. Syarat untuk orang mencari ilmu. Kan sudah disebutkan ada taklimul muta'alim ada 6. Itu termasuk syaratnya orang mencari ilmu. Sabar, menyai sangu, waktu sing ngombo, sing dawa. Ada 6 toh Mas? Mbak tak Mas ya? Mbak, ada 6 Mbak. Nah itu kalau sudah memenuhi 6 syarat itu, kok enggak punya adab, ya sama saja bohong dong. Contohnya baik, awake dhewe mondok. Iki mondok iki butuh sangu, butuh kesabaran. Duwe gurune mutawatir. Duwe sanad kan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora bisa sabar, wis padha bohong. Contohnya sabar, awak iki sabar ning jero kene selama setahun, ora oleh mulih-mulih. Gara-gara pandemi. Tapi hati ini berontak terus. Ya? Kan? Gitu. Ya, yang jelas itu 6 itu. Itu syarat mencari ilmu. Saya tak jawab. Itu edisi lain ya, edisi lain aja. Masa ini nganu sudah lumayan dhuwur ya. Yang jelas kita semua ini sudah banyak ilmu, tapi kekurangan kita itu kekurangan untuk mempraktekkan, mengamalkan ilmu itu kurang. Mau niat tak gitu, niat pas golek ilmu. Kon barengi, kon nyertai, ben iso ngamalake, ben iso nglakoni ilmune iki ya jarang. Atau mesti kalau golek ilmu ben pinter. Mesti kalau golek ilmu ben wong tuwa seneng. Mesti golek ilmu. Apa jan? Tapi kenyataane barengi niat iki mau golek ilmu Gusti ben iso nglakoni sakake
ilmune jenengan Gus. Ngono iki jarang, Kang. Lah iku padahal sing ngene iku bakal ning akhirat, mulai ning alam barzah. Iku ora bakal dikendhalike saka ilmune dhewe. Ilmu ora dadi tali kendali ben ora iso riniriti. Nah ora niati ngono, ya iso dadi tali kendali. Akhirnya tenger-tenger. Mlebu neraka ora, mlebu surga ora. Wis ning kono wae. Enak. Pelanggan. Kalau ning tengah-tengah jalan tol ora ana sapa-sapa. Pengen ngubungi sapa ora iso. Wis entek, internet mati. Wis bangkale ra enak kabeh. Ora ana wong liwat iso. Susah. CCTV ra enak. Walah. Susah. Ora iso ngene iki. Kayak ngene mau. Nah itu yang saya dulu cari sampai sekolah kelas 3 SD atau MI. Sampai izin kepada guru-guru bayai-bayai. Apa ngelindirin? Ya. Boleh ilmu rohani. Ya wis ngono. Sampai bapak ibu saya sendiri itu mosok semule. Maka iki jam 6 Kang. Sekolah iki jam 6. Setengah 8 wis mulai. Takoni. Yo blurut kayak blurut aja. Karena mulang mulai di sini. Pijen tapi. Aku peduli apa nilai rapot iki elek paper aku sini. Nah, masalah terbesar kita sampai sekarang. Kenapa kebanyakan dari kita kok nggak bisa mimpi atau ketemu Rasulullah SAW? Apalagi ditemui Nabi Wahidul SAW. Kenapa nggak bisa? Karena belum mikiri, belum menjadi pikiran kita. Yang kita pikir itu yang dohir-dohir aja, yang berbau dunia. Atau yang kita pikir itu gebetan kita. Sampai-sampai ini apa yang ngising lho. Adik lo apa ya? Mbak Jamilah itu ya. Ya tahu ora yang. Sing babae dadi ngono padha wae. Babae biasane. Walaupun seneng ambek ora pas ngedepi Quran iki lho aku sing ngono. Iso aku sing Quran itu. Nah dhewe kan ora wong lanang. Coba pikiran kabeh. Ya Qur'ane, ya kitabe, ya pelajarane, ya wong wedok sing seneng nyae dhewe. Sampai kadang-kadang iki sing jedul ndi sak mudeng. Tambah bae ora kan, iso fokus siji-siji ya. Tapi aku mau, kenapa kok ora mikire Nabi lho? Kenapa ora mikire sing difeni? Yaitu contohnya gune sapa? Nyai sapa sing difeni? Itu. Ora wis mikiri semono iku. Contohnya kamu jenis apa? Kamu jenis apa? Barok. Novel dari Pak Yai Ihudori Magelang almarhum. Otomatis mempelajari Ihudori Magelang almarhum ini sampai detail. Akhir gua anake ndak deloki, oh adabe ngono to. Oh tata carane ku ngono to. Oh ngene to. Kok tembus ning Nabi. Oh berarti Nabi sik ngono. Mau nggak mau kita mempelajari akhlak yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Ya hadis sahih. Nabi diutus itu untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Jadi baik orang Muslim maupun non Muslim, baik manusia maupun binatang, maupun apapun itu diwelasi semuanya oleh Rasulullah SAW. Tidak ada terkecuali tidak ada. Tapi ya itu mau. Pas zaman perang Hunain, ada sahabatnya Rasulullah SAW yang bernama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Itu sampai anyel ambek wong Quraisy. Padahal wong Quraisy iki mau wis maca syahadat. Tapi sahabat Abdullah bin Mas'ud iki ngerti. Maca syahadat iki kan ngapusi ora sangka atine sangka kepepete ayo jadi tebas yes Nabi yang ngerti
Nyapi mesem tok. Rampung perang Hunain rampung. Aki hadis iki mau ditutupke. Iku tutukane hadis ceritane dawuh kan. Tutukane nek ana wong sing wis gelem maca syahadat, walaupun iku digawe-gawe, ora sangka atine, iku dohire ngono. Walaupun ki ngerti atine, ya aja do hukumi atine, ya hukumi hak dohire. Wong nak wis mlebu Islam zaman perang, wis maca syahadat, iki ora iso dipateni kan. Lah mateni wong Islam, iki untuk kisos, ini bahasane mati. Tapi kenapa Abdul bin Mas'ud ora kena mati, atau pateni? Karena iku mau kan hukum, kanggo aturan awake dhewe sampai semene iki. Iku lho hikmahe sampai sekarang itu. Jadi ini ana wong Islam nabi Islam kok perang dhewe iki ora ngerti nek Islam iki piye. Oh Islam ya Islam aja sampai do paidu-paidunan, aja sampai ilo-iloan, juding-judingan iki ora oleh. Mau ambek orang Islam ora oleh kok. Mengenai iki ana ukhuwah Islamiyah, wataniyah, basyariyah, lima ukhuwah iki ana lima. Ya, ukhuwah wataniyah, basyariyah, khuluqiyah, insiyah, terus alamiah, 5 itu. Yang paling tinggi yaitu ukhuwah alamiah. Ukhuwah alamiah itu welas asih ambek sapa wae makhluke Gusti Allah. Mbah baik di akal, mbah baik di nyawa, mbah ora welas asih. Mbah baik ning syariate kon mateni tapi ra dipateni. Padha-padha malike Gusti Allah ben urip, mau ya ora ganggu aku. Awake dhewe kadang iki gila, isi, kadang-kadang iki wedi. Ana nyekut aku piye? Ayo mateni, ora apa-apa. Wong syariate kon mateni. Tapi itu tekan ukhuwah alamiah. Gitu loh. Iki adab ini. Ini yang adab meneh iki sini. Lah ciri-cirine wong sing duwe adab yaiku wong ning digone iki gelak sumeh, gelak sumringah. Mbah baik digawe-gawe, mbah ora. Isanane gawe-gawe dhisik nyen. Ora iso kok langsung mesem dia ra iso. Ya kan. Niku ditingkatke ya, ati aja sampai duwe prasangka sing elek. Sampai tarekah pun itu ngajari awake dhewe. Nek wis makome wis dhuwur iki ra oleh husnudzon ra oleh kan. Kon yakin, kon mantep 100% ning Gusti Allah. Lah ana inda dhanni abdi bi. Don iki ngene iki. Kan 76%. Apa ini masuk yakin? Tapi nek di kopes nih ini toreko, iki masuk yakin kok. Masuk. Itu ya. Itu aja ya. Ini penutup. Mudah-mudahan ya kitab ini selesai. Ini masih ada sesi tanya jawab lagi waktu ya. Mohon. Jam berapa ya Mas ya? Oh, cukup Mas ya. Mudah-mudahan kita semua diridhai Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kejebaran hati kita dan diterima amal ibadah kita, terutama ibadah Ramadan, sehingga sampai habis Ramadan kita masih diberi nur sir dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampai Ramadan berikutnya pada akhirnya kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Ma'ana syafa'an min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rafiqul a'la ya dzal jalali wal ikram. Amitna nazrul karim, amitna nazrul karim. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi alamin. Al-kalam taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Mas. Woi. Woi. Pilih. Leleng. Diperbolehkan Leleng, untuk Bayin leleng antem itu lho. beri Bayin leleng. Terlak. Gaske. meeting. Gaske Sherlock le. Rodi. Maaf tuh. He. Sherlock. Utut pek. Perang genar lupa asu. Maaf. Rodikin. Rodikin. Oh, merek HP wi. Rodikin.